19 Oktober jam 6.15 waktu Indonesia Barat. Acara Fanran tahun iki narik kawigatèn luwih saka 300 peserta saka bocah-bocah, remaja nganti dewasa kanthi jarak kurang luwih gangsal kilometer. Para peserta diajak olahraga sinambi ngrasakake suasana esuk sing seger lan ceria. Acara dibuka kanthi senam, diiringi musik sing sregep nggugah semangat kabeh. Kagem kegiatanipun ajeng dilaporkaken kalian rekan kula Aisyah Nur Ramadan. Saudari Aisyah nopo sampun kasambung? Nggih, matur nuwun. Sampun kesambung Alif Dewski Aulia sebagai presenter saking kelas Doso F. Teng mriki kula Aisyah Nur Ramadan sebagai reporter saking kelas Doso F badhe ngawancarai salah sawijini panitia adicara Fanran SMA Negeri Kali Kebumen. Sedherengipun nyuwun sewu Kak, badhe tanglet namine sinten nggih? Nggih, nami kula Salma Fahrianti saking kelas Doso B. Teng mriki kula badhe ngawancarai babagan Fanran SMA Negeri 2 Kebumen. Setunggal, apa acara kang dianakake teng SMA Negeri 2 Kebumen? Acara kang dianakake ing SMA Negeri Kali Kebumen inggih menika adicara Fanran. Kalih, sapa wae kang tumut memeriahkan acara Fanran menika? Kang tumut memeriahkan acara Fanran inggih menika siswa-siswi saking jero SMA Negeri Kali Kebumen lan siswa-siswi saking njaba SMA Negeri 2 Kebumen. Tiga, ing ngendi acara Fanran iki dilakokake? Acara Fanran dilakokake ing lapangan utama SMA Negeri Kali Kebumen. Sekawan, kapan acara Fanran iki dilakokake? Acara Fanran dilakokake tanggal 19 Oktober tahun 2020. Kang Sal, kenang apa acara Fanran kasebut dilakokake dening SMA Negeri Kali Kebumen? Acara tersebut dianakake ing SMA Negeri Kali Kebumen amargi memeriahkan HUT Semanda kaping 36. 6. Kapriye carane yen ben acara Fanran ing SMA Negeri Kali Kebumen bisa berjalan kanthi lancar? Acara HUT Semanda kaping 36 bisa lancar amargi gotong royong saking panitia. Nggih, matur nuwun nggih Kak, ngapunten ganggu waktune menika. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, matur suwun informasinipun Aisyah. Mekaten pawarta berita ingkang saged kula aturaken menawi wonten kelepaten kula nyuwun pangapunten. Matur suwun.